Wah, Dursasana. Wong jiring getih wedi mati. Nitake gaman ora wani ngetokake nyododo ndi-dodo. Kowe ngrimpekake. Wah, haha. Yo, aku ngakoni yen pancen iki jek diayomi dening dewa. Ora, perbarat dina iki kanggo nemtokake aku apa wis mati. Kowe cilik mula aku karo kowe mung tansah padudon ora tau rukun, ora tau manunggal. Sakarmu ora-orane yen aku bakal mundur jangka. Bagus. Ayo nono, kridhaku. Sesuk wani saiki wani. Ilang nyawamu serampat pecah dasmu.
Tiban pusakaku Kyai Barlo. Jebol dadamu kowe. Hati-hati. Brodol wadukmu, candasmu. Wah. Yo, hut. Hoi. Wah.
Kacarita miris ya sing gawe Sang Dursasana. Tupimulat tandang Kridanira Sang Werkudara ngebahaken gadanira mobat mabit kaya talining gajah upaya mengsah. Tinggal gelanggang colong playu Sang Dursasana nyaketi lepen nyedhaki kali ingkang winahtan kali cing-cing guling ya kali kelawing. Wiwit mangkono Sang Dursasana kabujung dening Sang Werkudara cumemplung dening kali cing-cing guling. Woi! Sanjapala Pandhawa yuk gumulung mangung siring sata Kurawa gambak kongke srukat titih katut larut jebulane wong cirih getih wedi mati Dursasana mentasol kadhe atiku. Ayo nyemplung yen kowe wani. Kowe biyen tau nyemplung segara. Kowe golek ngelmu. Gore wangi kowe silem meneng segara. Mongso arep nyemplungi kali cing-cing guling kok ora wani. Ayo. Oya anakku. Wah, aja minggat. Ajeng temu ndi sampean? Wah, sumbari Dursasana dianggep aku nyemplung kali ora wani. Nak nyemplung segara mang cemplungi. Kali pundi mawon mang cemplungi. Nek perlu kali Ciliwung cemplungi ora apa-apa. Ning niki ampun. Ampun. Sababe apa? Sampeyan kelingan mboten? Pandhawa Kurawa bareng-bareng disik-disikane gawe kali. Rikala semanten Kurawa gawe kali dadi ngene iki kali cing-cing guling. Sing ngrewangi niki sinten? Sing ngrewangi Bagsari Dedemit Baju Barat. Balane Betari Premuni balane Bathara Kala. Pandhawa gawe kali Serayu. Gitu, kali Serayu sampeyan direwangi kali Bathara Ranggana diwaning urang. Direwangi Bathari Ranggini, nggih Bathari Urangayu. Dadi kali Serayu niku. Lah, milanipun Gus, kali cing-cing guling niki pun nguntang-untang. Pun nyumbari nek sampeyan nyemplung enten kali cing-cing guling. Sampeyan bakal ilang kajayan sampeyan. Ngaten. Jalaran kali niki biyen sing ngrewangi gawe iki bangsane lembut. Beda kali Serayu. Sing gawe para satriya direwangi ngetohake jiwa kasatriyan. Nganti sangka tresnane dewaning kali. Bathara Ranggana kanjen Dewi, Ranggini nggih Dewi Urangayu. Ngrewang-rewangi karo sampeyan. Terus anak sampean swarga Antasena nika. Nggih mboten? Iya lah nggih. Pun mundur mawon. Nek gelem mentas tandangi, nek ora mentas nggih pun. Aja gagal suarane wong edan. Nggih, mundur. Good.